iki piye iki piye iki piye kahanan donya kok tambah edan sapa wong pengen selamat uripe syarate kudu kuat iman takwane wong urip ki yo ngono perlu diasah ya perlu diresiki wong awake dhewe iki dosane akeh nggih napa mboten sinten sing rawuh ki ora duwe dosa ngacunga ora eneng dosane akeh kabeh sing nyekel miki dosane akeh Pak Camat akeh dosane apa meneh lurahe ngapunten ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi kala wau nggih oh nggih ngapunten ingkang kathah Bapak Lurah nggih akeh dosane akeh kabeh niki sing nyekel miki tambah nemen piye to tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa karena sudah potret manusia tempatnya salah dan lupa banter kleru seiso guyu pisan ya sumeh mbak Allahumma sholli ala Muhammad al insanu mahal khata wa nisyan menungso niku panggonaning salah luput lan lali mula reget dosa perlu diresiki kanthi napa fasafaru lidzunubihim istighfar njaluk ngapura tobat dhateng ngersanipun Gusti Allah diperbaiki kagem napa niku minangka sarana napa nyuwun ridane Gusti Allah nyuwun welas asih Gusti Allah introspeksi mangkane sasi Muharram ki biasane wong Jawa kathah sing padha ndak wani mantu mriki yo ngono jangankan kok mantu duwe gawe mbak ngunggane molo mindah lawang bareng kowe rawani mbak nyunatne anak bareng rawani wedi nek kleru jere nggih ning janjane ora kok perkara niku mboten wong Muharram niku wulan ingkang kebak barokah terutama di bulan Asyura dadi umpamane ngenekne acara mantu gek sunatan pesta ning ngene wulan Muharram niku janjane ngono ya ora apa-apa asline ngono ya apik-apik ae wong bulan barokah termasuk bulan Muharram niku salah satu bulan yang disucikan dening Gusti Allah tergolong dalam minha asyhurul hurum 4 bulan yang disucikan Allah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan bulan Rajab Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab Muharram niki wulan sing dimulyakno dening Gusti Allah ning yang apa kok padha ndak wani mantu ndak wani nyunatne sebab iki ora kok krana wedi sengkala utawa wedi kualat ngono iki janjane ora soalnya biasanya ngapunten ingkang kathah ora kabeh wong niku ngenekne mantenan sunatan ki karo pengajian nggih napa mboten ora kabeh wong mantu nyunatne putrane ora kabeh kuwi ngenekne pengajian ora kabeh ngenekno selawatan wong kadang pesta ki malah dem-deman lek-lekan karo mendem karo main karo judi kok nggih napa mboten lah iki Muharram ki wayahe tirakat wayahe introspeksi diri wedine engko nek pesta malah kebacut senenge malah kebangetan kados ngoten niku timbangane maksiat mendingan ngaji lho ngono lho nggih napa mboten man salaka tariqan yatamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah sapa wonge gelem golek ngilmu Allah bakal gampangake dalan mlebu swarga amin Allahumma amin ya rabbal jadi bukannya ndak wani ya untuk menghindari sesuatu yang berbau maksiat ya namung waspada lebih baik mengantisipasi Muharram niki momentum kagem introspeksi diri dandanin diri pribadi ibaratnya gaman niku dewa lo kudu diasah wayahe ngluru ilmu kebecikan ngadah-ngadahaken amal kesaenan wayahe hijrah niku maknane pindah ninggalake sing Allah tumuju marang perkara kebagusan hijrah menika
boten wonten hubungane kalian pindahipun Kanjeng Nabi datang Madinah, boten enten. Sebab Kanjeng Nabi hijrahipun datang Madinah sanes ing wulan Muharram. Kanjeng Nabi hijrah wonten ing Madinah nika diawali berangkatnya saking Mekah tanggal 27 Safar, mlebet wonten ing Madinah tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi maulud Rabiul Awal tanggal 12 niku istimewa. Nggih laire Kanjeng Nabi, ya sedane Kanjeng Nabi, ya dumugine Kanjeng Nabi dateng Madinah. Niku 12 Rabiul Awal. Ning senaosa Muharram niki sanes hijrahipun Kanjeng Nabi, tapi dari hijrahnya Kanjeng Nabi ke Madinah, kula panjenengan sedaya bisa mengambil hikmah. Segala sesuatu nek wis ora apik, nek wis ora nyaman ya kudu ditinggalake kagem gaya ridane Gusti Allah. Lah wong arep gaya ridane Gusti Allah niku ya butuh proses, ora iso instan. Dan ujian itu pasti ada. Jenenge wong arep dadi wong apik niku lho godane mesti wonten lho tenan. Kanjeng Nabi badhe dateng ngene Madinah niku mawon ya angel. Abote ra karu-karuan. Sebab polai Kanjeng Nabi kali wong Islam teng Mekah niku diawasi kali wong kafir Quraisy. Kanjeng Nabi saged medal saking omah niku mawon damel siasat. Tempat sarene Kanjeng Nabi niku dituruni kali Sayyidina Ali bin Abi Thalib kerukupan kemul. Kerukupan sorbane Kanjeng Nabi lah diinceng kali wong kafir Quraisy. Oh, Muhammad lagi turu. Padahal sing sare Sayyidina Ali, sahabat lan putra mantunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lewat pintu belakang tindak dateng ngene Madinah disertai dening Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ora lewat dalan utama, lewat dalan alternatif, melalui bukit, melalui gunung terjal, bebatuan, panas, terik, kesel, ngelak, luwe dilampahi dening Kanjeng Nabi sampai badannya berdarah-darah. Tapi datengene Madinah, masya Allah disambut dengan kegembiraan dening sahabat Ansar lan Muhajirin, dadosaken Islam berkembang luar biasa datengene Madinah. Hikmahe napa? Menawi hijrah dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggalkan keterpurukan menuju sebuah kejayaan sing Allah kudu ditinggal tumuju marang perkara kesaenan. Mula Muharram Hijriyah kanggene wong Jawa diwastani sasi Suro. Nyang apa kok diarani sasi Suro? Suro niku maknane wani. Ana tembung Jawa Sura Dirajayan ningrat lebur dining pangastuti, Sura wani diragete jaya sekti ningrat sadonya. Lebur niku sirna utawa ilang dening pangastuti perkara kebagusan perkara kebecikan. Wani wa ing sasi Sura wani dandani perkara Allah tumuju marang perkara kebagusan. Lah wong Muharram Hijriyah kok dadi Sura lho, Mbak. Niku pinter-pintere waliullah rumiyin. Mergo wong Islam dhisik niku rong pati iso ngaji. Wong Indonesia niku lho. Ketoke mlebu Islam, tapi kan lagi sik belajar ngaji rong pati iso. Apa meneh mbambahin dhisik wong ngarani Ramadan ning kangelan kok dadi ramelan kok piye? Nggih napa mboten? Eling-eling Hijriyah kali Muharram niku ya kangelan. Akhire kalian para waliullah ben gampang dieling karo wong Jawa, digawekake wulan arane Jawa. Termasuk wulan Muharram dipendhetaken saking tembung Asyura. Istimewane Muharram niku ning tanggal 10 Asyura. Asyura diilangi ngarepe dijumuk buntute kari sura. Jumuk ngarepe bahaya. Oh iya, ora sida wani malah jegok. Dipendhet wingkinge. Sura maknane wani kudu ninggalake perkara Allah tumuju marang perkara kebagusan. Mengisi lembaran baru dengan catatan amalan yang baik kagem sarana nutupi dosa. Lah gak nutupi Mbak, gak ngresiki. Jane ya wis diresiki, tapi modelane awake dhewe kan kumat-kumatan. Jadi bar diresiki diregetine, mari bar tobat kumat neh. Ketoke gelem salat nganane duit pancet, ngrasani tambah nemen. Korupsi yo ndadi lho nggih mboten. Wa'at bi sayyatul hasanata tamhuha, iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Memperbanyak amal ibadah. Napa melih Muharram?
Kanjeng Nabi natos dawaken Muharram ini disebut dengan nama bulan Syahrullah utawa bulane Gusti Allah. Kebak rahmat katresnaning Allah kathah maghfirah ngapurane Gusti Allah. Maka lakukan amal kebaikan. Ganjaran tikel pindu, tapi resikonya kalau berbuat maksiat dosane ya tikel pindu. Lah dawuhipun ulama amalane napa kemawon Mbak enten 12. Halo jenengan rolas niku kira-kira apal napa mboten? Kari sedina tok iki mosok ora apal. Yo apal jane Mbak, tapi yo pokoke kuwi muni yo Mbak wong sampean sing diundang kok. Ulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe 12 perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara tilik wong tua tilik wong tua engko niki tilik wong lara pitu dewa niki jenengan nggih pun apal pitune tok apal tapi apa wae mbuh sing kewolu ngusap sirah bocah yatim lan sedekah 10 masa enak mayorake kelu di Jawa sing kompak raketan gurine tok ngono lho 11 ngetok kuku ojo diingo dawa 12 surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwa ampun apal balenono Mbak balenono poso salat silaturahmi sowan ulama 5 nganggo celak 6 adus 7 lan tilik wong wis raketan buntute tok pokoke ngusap sirah bocah yatim lan sedekah 10 masa enak mayorake kelu 11 ngetok kuku ojo diingu dawa 12 surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo salah satu kali santunan lari yatim Mbak nyang apa to sabun Muharram ki kok dadi hari rayane bocah yatim ki nyang apa to Mbak niki janjane ngaten wujud bela sungkawane wong Islam dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok bela sungkawa Mbak ketika 10 Asyura 10 Muharram itu ternyata bukan hanya tanggal yang penuh dengan keindahan, bulan yang penuh dengan barokah, tanggal yang luar biasa, kebak pangapurane Gusti Allah, donga diijabah kali Gusti Allah. Hampir semua nabi dan rasul itu ada kaitannya dengan 10 Asyura. Nabi Ibrahim diobong kalian Raja Namrud itu juga Allah selamatkan ketika tanggal 10 Asyura niku. Lajeng Nabi Nuh alaihi salam dengan umatnya yang jumlahnya hanya 80 orang saja, dengan hewan ternak yang berpasang-pasangan mlebu ning jeroning kapal, Allah selamatkan dari bumi yang dihancurkan dening Gusti Allah, ditekakno udan banjir bandang bledek wah serenek mandeke lah ben melek bumi dintekno kali Gusti Allah. Allah selamatkan kapal terdampar di Gunung Judi nggih menika dhateng ngene Kabupaten Turki kok Turki kok kabupaten gitu nengone negara Turki 10 Muharram Nabi Adam alaihi salam
niko goro-goro dosa siji dahar buah kuldi kali Gusti Allah diusir saking swarga, diturunkan di dunia, dipisahkan dari istri yang tercinta luwih saka dene 200 tahun. Iya suwi. Ternyata ujian kerinduan itu mulai dari awal besti. Estu jangankan kok kita, saat asin Nabi ya diuji kerinduan. Ya Masya Allah ya Pak ya. Wong ini rindu ya apa toh Pak ya Pak. Mau tidur teringat padamu, mau makan teringat padamu, mau apapun teringat padamu kekasih. Jenengan pamani ditinggal karo garwane kerja nyambut gawe setahun ngono kangen Bu? Kangen Bu? Jenengan kangen Pak? Oh, ora kangen. Setahun gak kangen. Salah aku ditinggal bojoku sesasi kaji awakku adem panas Bu, mosok setahun ra kangen. Oh duitnya tak dikangeni ya Allah. Jadi bojo ra mulih ra apa-apa penting duitnya lancar. Ih, lah dadi bojo karo duit ki penting gitu Bu. Sing jawab dudu kula lho Pak. Ya Allah, niki Nabi Adam mboten panggih kali Bu Hawa dangu nangis dateng Gusti Allah tobat nyun ngapura Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna minal khasirin. Tobatin Nabi Adam alaihissalam ditampi kali Gusti Allah dipun panggihaken kalian Ibu Hawa wonten ing Arafah di Jabal Rahmah tanggal 10 bulan Muharram 10 Asyura. Nabi Ayub itu mempunyai penyakit kulit sing ambune ra karu-karuan sampai ditinggal kali garwane saking ra kuat ambune. Niku Allah sembuhkan dan mengembalikan semua nikmat yang diambil bahkan dilipat gandakan niku tanggal 10 Asyura. Nabi Yakub disembuhkan dari kebutaannya mergo saking sedihnya nangisi Nabi Yusuf alaihi salam. Allah sembuhkan dari kebutaannya dan dipertemukan kalian Nabi Yusuf alaihi salam tanggal 10 bulan 10 Asyura bulan Muharram. Dan masih banyak peristiwa-peristiwa yang lain. Nabi Musa selamat kali wong Yahudi dari kejarannya Fir'aun 10 Muharram. Tapi selain tanggal 10 Muharram menika kathah kesainan ternyata juga bulan duka kanggene wong Islam. Lah kok bulan duka Mbak? Duka karena adanya tragedi Karbala. Enten napa teng tragedi Karbala Mbak? Tengene tragedi peristiwa di Karbala sedaya dzurriyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibantai oleh tentara pasukannya Bani Umayyah dipimpin oleh putra mahkota namanya Yazid bin Muawiyah. Nah, jadi pergeseran Islam itu dari Mekah teng Madinah, setelah dari Madinah datang Persia, datang daerah Basrah. Sing diutus nyebaraken Islam dateng ngene Basrah, dateng ngene negara Persia niku Sayyidina Ali bin Abi Thalib, putra keluarga sedaya diboyong wonten Basrah. Islam berkembang pesat dengan baik, agama Majusi ditinggalake. Majusi niku sing disembah geni. Jadi agama Majusi niku sing disembah geni. Genine niku didele panggonan papan bangunan sing dhuwur ngoten jenenge Manara. Manara. Nang Persia kono jenenge Manara. Mergo mlebu agama Islam Majusi ditinggalake, genine dipateni kari bangunane tok. Disawang kok apik, dele ning ngarepe masjid kok ketok gagah. Akhire yo masjid sak donya padha gawe Manara kabeh. Tekan Ngawi dadi menara. Dateng ngene Basrah Islam berkembang baik, tapi teng Madinah terjadi gejolak politik sampai akhirnya terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Ali kapure wangsul dateng ngene Madinah.
gejolak politik tambah nemen, perebutan kekuasaan, sampai akhirnya terbunuhnya juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib nalikane ngimami sholat subuh, disabet pedang kepalanya mengenai otaknya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pedangnya diwenehi racun, hanya bertahan 2 hari Sayyidina Ali sedo. Mantun Sayyidina Ali sedo, nyusul Sayyidina Hasan nggih sedo. Sayyidina Hasan niku dibunuh oleh istrinya sendiri yang namanya Ja'dah. Oh, kok Jadah goreng gitu. Kacau. Jadah kok goreng. Jenenge Jadah diracun niku yo intrik politik. Jadi Jadah niku dirayu oleh Yazid bin Muawiyah supaya gelem mateni bojone dhewe. Jadah awakmu ki ayu, dadi bojone Hasan kok eman-eman. Awakmu didelikno tok. Cara dadi bojoku awakmu tak mulyakno, aku bangga bakal tak pamerno. Apa penjalukmu tak turuti Jadah, kamu akan menjadi perempuan yang paling cantik dan dihormati. Gelem Jadah, apa penjalukmu tak turuti Jadah? Jaluk apa? Emas, berlian 74 kilo. Oh. Tak turuti Jadah. Wah, kanggo kulit kecil. Ning syarate siji Jadah, awakmu kudu gelem mateni bojomu dhewe jenenge Hasan. Aku ben ra ono saingane. Aku ngene dadi pemimpin, awakmu njaluk apa wae bakalan keturutan Jadah. Wis patenono bojomu ya Jadah. Engko awakmu dadi rondo tak rabi Jadah dengan pesta pernikahan yang termewah. Lah kok gelem? Akhirnya bu nyunik dhewe ndirak nyun. Jadi Sayyidina Hasan itu diracun kali garwane dewe. Maka mulai dari kecil Kanjeng Nabi Muhammad memperlakukan Sayyidina Hasan, mencium itu pasti di bibirnya. Tapi Husain dicium Kanjeng Nabi itu pasti di lehernya. Karena rahasianya Hasan akan meninggal diracun istrinya, Husain dipenggal lehernya. Ini Kanjeng Nabi pun pirsa wiwit awal, maka diperlakukan seperti itu dari kecil. Nabi Muhammad niku natos dipanggi kalian napa Jibril. Jibril beto kain kafan jumlahe 5. Jenabi menika enten kain kafan jumlahe gangsal. Jibril iki kanggo sapa wae. Sepindah kagem panjenengan piyambak Kanjeng Rasul ingkang kaping kalih kagem kagem Ibu Siti Khadijah, ingkang nomor 3 kagem Ibu Siti Fatimah, ingkang nomor 1 kagem Sayyidina Ali, ingkang kaping gangsal kagem Sayyidina Hasan. Loh, berarti raya kurang siji lho, Bril. Jibril, Husain rong entuk. Ngapunten Kanjeng Rasul, Sayyid Husain mboten pikantuk kain kafan, sebab Sayyid Husain niku mboten butuh kain kafan, sedane syahid terpenggal lehernya ketika tragedi Karbala. Oh niki makane wiwit cilik Hasan diambun ngene lambene mergane arep diracun karo bojone. Ra tenan akhire. Lah tapi begitu Sayyidina Hasan sedo diracun kali Jadah, Jadah dadi rondo. Begitu dadi rondo ya ra sida dirabi. Iya antara mau dihapusi tok. Kan cuma di PHP. Makanya jadi wanita itu mohon maaf nek wis duwe bojo dhewe kuwi ngono rasa kegodhong karo bojone wong lanang liya. Mbah. Lu zaman saniki nggih kathah kok nyatane tragedi pembunuhan. Ternyata napa sing mateni bojone dhewe kerja sama karo selingkuhane. Lho, nggih napa mboten? Nek kene ya ana. Eneng kok kaget aku. Mboten enten. Ya Allah, tak kira kabar nang TV tok lah kok eneng. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu Sayyidina Hasan sedo, Sayyidina Husain karepe golek tenang, ayo balik wae ning ngene Basrah, balik nang Persia. Keluargane sedaya diboyong wangsul dhateng ngene Basrah. Ya orang gawa persenjataan ya monggo jogo-jogo tara ora niat perang, niate mulih. Tapi oleh Yazid bin Muawiyah dianggap sebagai pengkhianatan dan pemberontakan.
akhirnya ngongkon tentara perangnya 70.000 pasukan dengan persenjataan lengkap nyusul Sayyidina Husain. 9 Muharram kecandak wonten ing Karbala, 10 Muharram terjadinya pembantaian besar-besaran terhadap cucu-cucunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Di tragedi Karbala niku sing selamat mung siji tok, putra mbajengipun Sayyidina Husain yang bernama Sayyidina Ali Zainal Abidin. Lah kok iso selamat, Mbak? Sebab ketika terjadinya perang Sayyidina Ali Zainal Abidin nembe gerah. Tara wis dadi takdire Gusti Allah diselametake rakyat tangsi. Siji ini bapaknya habaib sak donya Sayyidina Ali Zainal Abidin, atau juga yang disebut Sayyidina Ali As-Sajjad. Yang apa kok disebut asmane Sayyidina Ali As-Sajjad? Mergo akeh sujute, nangis adanya tragedi Karbala, rumau sedih, nangis. Akhiripun nopo? Beliau merintih, tidak ada yang pantas untuk mendengarkan jeritan tangisku kecuali hanya Engkau ya Rabb. Sedina sewengi anggene salat sunnah sujudipun ora kurang saka 1000 rakaat, maka beliau disebut namanya Sayyidina Ali As-Sajjad. Liyane sedaya dibantai habis-habisan. Bahkan keng putra ragil utawa anak bungsunya Sayyidina Husain yang bernama Sayyid Ali Al-Asghar yang baru usia 6 bulan juga tidak luput dari pasukannya Yazid bin Muawiyah. Nembe digendong dipanah nembus lehernya bayi usia 6 bulan menika. Darahnya mengalir teng astanipun Sayyidina Husain mergo nalikane niku digendong. Maka beliau disebut sebagai bayi syahid yang darahnya tidak jatuh ke bumi. Itu Sayyid Ali Al-Asghar. Sayyidina Husain dipenggal lehernya. Lho niki layo kelangan keluarga wae dhewe niki padha karo nggih napa mboten? Wong sedaya keturunane Kanjeng Nabi dibantai habis nalikane tragedi Karbala. Wujud bela sungkawane, wujud bela patine biasane wong Jawa niku Asyura padha ndamel bubur abang putih. Mriki enten abang lambangi getih, putih lambangi balung. Nek keraton biasane enten tradisi topo bisu ngebengi beteng. Nah, nek wong Islam ada lagi wong Syiah kan gini wong Syiah Sayyid Husain niku dianggap pimpinan. Karbala kali Irak niku wis cedak. Lah Sayyidina Husain kecandak tenggone Karbala. Lho wong Syiah ki kok ndak eruh. Akhirnya rumangsa mangkel gak bisa nyelametake bendarane dhewe. Wujud kekecewaannya ingin merasakan sakit yang dirasakan ketika dibantai oleh pasukannya Yazid bin Muawiyah. Maka setiap tanggal 10 Asyura wong napa niku Syiah mengadakan tradisi takbir. Takbir niku lho ngelarani badane dhewe. Dadi tipu wecuti disuwabeti pedang cara anune puwerang sabet-sabetan kudu berdarah-darah. Wujud kemarahan gak bisa nyelametake bendarane dhewe. Lah nek wong Islam kan nyabeti awake dhewe ya ora oleh. Jangankan kok nyabeti nglarani mecuti awake dhewe, wong gawe tato ora oleh kok. Halo. Nggawe tato niku mau alasannya untuk kesenian art dan lain sebagainya, hukumnya haram. Tapi sing wis kebacut tur ya wis taubatan nasuha, menyadari kesalahannya, pingin memperbaiki diri, mudah-mudahan muga-muga Gusti Allah nampi sedaya tobatipun. Amin Allahumma amin. Jenenge ngilangi tato ki ya lara. Ora diilangi ya ora apa. Insyaallah Gusti Allah Maha pirsa. Sementing bener-bener nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah sing kuwasa, istiqomah anggene ngibadah. Amin Allahumma. Sebab mungguing Allah innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa, sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang kali Allah ati ingkang sae lan uga nglampahi amal kesaenan. Nek nyawang ana wong tatonan kupinge tindikan melu pengajian mlebu ning gone masjid melu salat ki aja gampang suudon. Bisa jadi alhamdulillah wis dadi mantan preman, wis dadi mantan wong nakal. Berarti kan wis ora nakal meneh, wis ora preman maneh. Insyaallah belajar kados tiyang ingkang sae. Amin Allahumma. Dongakno sing apik,
aja malah dicelatu. Ya Allah, ya Allah. Preman mlebu masjid aja jarak nyolong kota amal. Ya aja kaya ngono. Kados ngoten niku dongakno sing apik. Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Lho nggih napa mboten? Iya ketok jlegerane awak we tatonan, ketoke amburadul ya Allah, tapi ngibadahi ra tau keri wong wis tobat kok. Tahu nakal tahu, tapi alhamdulillah wis mantan. Alhamdulillah. Timbangane ketoke jlegerane ketoke ngalim tapi gawene ngapusi. Ketoke ya sorbanan, ketoke ya jilbaban robo, ya Allah, ya Allah. Tukang ngapusi. Nek ra ngono lah kok gawe nyabuli wene ngono kuwi. Ora kabeh. Wis sing kleru dudu klambine tapi panggah menungsone. Sing kleru dudu agamane tapi ya panggah menungsone. Nggih napa mboten? Maka jangan mudah untuk menghakimi dosanya orang lain walaupun dia itu seorang ahli maksiat, seolah-olah dia pasti ahli neraka. Dan jangan merasa bangga dengan ibadah kita harus sujudnya awake dhewe seolah-olah awake dhewe mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Salate sregep, ngajine pinter, sedekah banter tapi sombong. Swarga nanti dulu, Bos. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mergo nglarani badane dhewe ndak oleh wong Islam damel cara ingkang langkung sae, ibarate anak kelangan keluarga kabeh, mula ngawontenaken tradisi santunan lare yatim lari yatim piatu. Lah sing diarani bocah yatim piatu ki sapa to, Mbak? Lari ingkang sampun boten kagungan tiyang sepuh, nek yatim ra duweni bapak, nek piatu ra duweni ibu. Yatim piatu ra duweni bapak ibu kalau belum datang masa baliknya. Halo? Halo? Jadi diarani bocah yatim piatu niku nek urung balik. Nek wis balik niku ra diarani yatim piatu apa meneh kok wis tuwek. Ra diarani yatim piatu. Nek dereng balik niku diarani lari yatim piatu. Mbak nek wis keliwat masa baliknya napa nggih tesih angsa disantuni. Selama anaknya belum mandiri maka boleh untuk disantuni. Tapi ajarkan kepada anak yatim piatu ini ibaratnya ngoten aja langsung maringi iwak tapi maringi pancing. Saya tambah gede niku berikan pelajaran yang baik, paringono pancing supaya anak ini bisa mandiri untuk tidak selalu bergantung kepada orang lain, karena menggantungkan diri kepada orang lain itu syarat dengan yang namanya kemalasan. Nggih napa mboten? Maka anak harus diajarkan kemandirian, kudu dilatih, tapi tetap diberikan cinta dan juga kasih sayang, diparingi pengayoman, diparingi perlindungan, ojo sampai menghardek, ojo sampai nyio-nyio dateng ngene lare ya yatim, ora bakal pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Naudzubillah. Makane tresnanono lare yatim, aja mung duyek kitok sirahe, disantuni. Duyek kitok ya bocah mumet. Loh, mengusap kepalanya anak yatim niku mawon, Masya Allah. Allah menilai kebaikan, diangkat derajatnya setiap helai rambutnya anak yatim yang diusap. Ayo siapa sing iso ngitungi jumlah rambutnya cah yatim? Kok kurang menggayan, Mbak, ngitungi rambut. Aku iso ngitung, Mbak, bocah ra duwe rambut kok. Orang duwe nono rambut tapi ada pori-porinya dari kepala ini. Panggah insyaallah dinilai ibadah kali Gusti Allah langkung maha
Pirsa disodakoi, ditresnani, dimulyakno, berikan pendidikan agama yang baik dan juga berikan pendidikan umum. Masya Allah. Lho niki lho. Lah mboten namung sekedar nyantuni bocah yatim tok ing wulan Muharram menika. Termasuk sedekah kuwi ya penting. Mana qasamalu min sedaqatin balyasal. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Kula wau matur sing ngata-ngataken ibadah kesanan ing wulan Muharram ganjarane tikel pindho. Halo. Menawi dalu niki jenengan kula ayo golek ganjaran tikel-tikel ngoten kersa napa mboten? Mboten namung sekedar ngaji tok niki lho enten masjid. Urung patiya sempurna. Ayo titip celengan bangun omah-omah nang swarga. Purun napa mboten? Mambana masjid lillahi ta'ala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning donya, Allah bakal paring ijol besok omah teng swarga. Kula jak nyicil gawe omah swarga purun nggih. Purun nggih. Alhamdulillah. Sing biasa napa sing sae? Sing standar apa VVIP? Ana rupa ku ya ana rega. Jaluke sing mau wening apik nyemplungi 2000. Mbak aja mbok celathu 2000 ne sedekah ki saikhlase. Nuwun sewu sing gawene ngomong sedekah saikhlase. Ora ana cerita sedekah saikhlase iki reneng. Sedekah ki sing bener belajar ikhlas. Sedekah kanthi ikhlas ora saikhlase. Sedekah kok saikhlase. Basa saikhlase iki asline basane wong pelit tok piye to. Sedekah itu sesuai kepantasan, ora saikhlase. Lah nek umpamane wong ancane ora duwe wong asline butuh disedekahi. Tapi sik panggah kerentek pengen aweh tetulung, pengen sedekah, pengen infak rakyat sethithik, Mbak. Pantes. Sing ora pantes iki nalikane wonge ya klambine ya apik, ben sasi ya mesti nyari klambi. Ben dodo ya omah ngrenovasi. Mobil ya ana, montor ya jejer-jejer. Sawah lemah ya mbok. Sarunge barang ya jos. Ya awak ya lemu seger. Wedak ya kandel lambene ya blenger abang. Ngali-ali ya akeh. Gelange ya gede-gede, kalunge ya dawa. Kotak amalmu bengok crit 2000. Yo kowe iki sugih nyemplungi 2000 rasa cerewet, sedekah ki saikhlase. Pelit kuwi asline ora saikhlase kok piye. Wong kene nek modelan ngono kuwi. Kok kada wong ya teko. Alhamdulillah gelem teko ngaji. Dongakno mulai ngaji muga-muga berubah dadi wong sing loman seneng sedekah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dongane sing apik ngono lho Besti. Yo, sedekah jariah kersa nggih. Kula jak bangun omah nyicil nang swarga sing apik, ana rupa nerga. Ki apa-apa mundhak nek iso sedekah ki ya diundhaki. Cuma malah dipotong lho. Apa-apa mundhak kok sedekah malah disunat. Lah apa mundhak butuh tambah akeh, Mbak. Lho yo sedekah yo kalunge akeh. Kalkulatore menungso karo kalkulatore Gusti Allah kuwi ngono beda. Kanggene menungso ketoke kalung insyaallah bakal ditambahi karo Gusti Allah kanthi kenikmatan ingkang langkung sae. Allahumma. Sedekah niku bukan jenenge sedekah ki yo nek turahe ya sedekah. Aja ngono. Sedekah niku minangka pancingan. Ibaratnya wong mancing ngetokake cilik mengki baleke gedhe. Allahumma. Kanggo nyedot-nyedot rezeki liyane, ayo monggo golek tresnane Gusti Allah, seneng sedekah niki napa mulai kagem papan panggonan sarana ibadah kanggo masjid yo ngepiki bangunane. Syukur bagi mari ngono engko bar kipas angin kowe nek AC bar ngono spekere dandani sing luwih mening jos. Terus ruko sing wis jamuran kuwi gawai ganti sing apik. Sajadah amuh kuwi nang dijoli karpet semening. Lho ngono. Lho ngibadah ki ya butuh kenyamanan no. Nggih napa mboten? Saiki mu jenenge ruko kok kawuk ngono ki ya Allah ngepir kabeh gak diamuran ambune ra umum. Ngakhire rak yo khusyuke rak yo kurang ngono kuwi. Karo ngempet ambur ra enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.
ngempet abune ra enak. Ya Allah, speaker ya ditandani lho. Speaker niku ning gone masjid iki ya penting lho, ngapunten. Nganging-nganging iki yo ngilangi khusyuk lho. Apa meneh waya jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Aman aku mentol bianteng. Nggih Pak nggih. Lho iki sarana lho niku penting lho, ngapunten. Nggih, kamar mandi ya diresiki. Lho kados ngoten niku kan ya butuh dana operasional. Nggih napa mboten? Aja mung ngapiki bangunane to, tapi untuk perawatannya termasuk bayari marbot masjid. Mriki ya penting lho ngoten niku. Heeh, rek gemati ngopeni kok masyaallah pamane srewegep ngadani ngono seraketang niku rada nglokor-nglokor ya semangat nyeluki awake dhewe salat. Kudu diopeni ngoten niku. Nggih, sepurun nggih, sedekah amal jariah nggih. Heeh, nek iso ya minimal 10.000 ngono lho. Iya, jilbab ya seragaman. Klambi ya mau wening-wening, montor ya jos-jos, urunan piro ya oke. Ayo monggo kula jak sedekah jariah minimal nek iso 10.000 nggih. Tambah kathah insyaallah tambah apik muga-muga dimampukan semuanya. Amin Allahumma amin. Syukur abang-abang. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Dadosna sedekah amal jariah bulan Muharram insyaallah ganjarane tikel pindho. Nyantuni lari yatim piatu nggih semanten ugi pahalanya juga berlipat ganda ditresnani kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Makanya tradisi yatim piatu leh nyantuni niki nek saged jangan hanya bulan Muharram tok, sak wayah-wayah menjenengan mampu ngopeni lari yatim piatu insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Sebab lari yatim niku mesaken ra duweni bapa biyung niku rak ya melas nggih napa mboten. Langge mangkane sing sik duweni wong tuwa mulyakno wong tuwa niku. Dhewe niki ana krana tiyang sepuh, maka kewajiban kita sebagai seorang anak adalah berbuat baik kepada orang tua. Mula sik ana wong tua monggo diopeni kanthi sae. Nek wong tuane wis ora enek, Mbak, ya panggah tetep kewajibane anak niku mulyakne wong tuwa. Wajibane anak niku nyuwunake dosane wong tuwa njalukake ngapura dhateng ngersane Gusti Allah. Pertama, sing kepindho nerusake wasiat, sing ketelune nyolataken jenazahe wong tuwa nalikane seda. Saniki mulyane wong tuwa, nek sik urip wong tuamu kirimana kulhu. Ulak-uluk karo tahu. Disenengno dimulyakno. Napa mele niki wulane Muharram. Mangke lah nek tiyang sepuh sampun mboten enten Mbak ya kirimana kulhu wallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ditambahi diyasinake ditahlilake kirimono donga sing apik dados anak niku leh mulyakne wong tuwa ingkang sampun boten wonten niku salate ngibadahe ngajine maca Al-Qur'ane leh yasinke tahlilake dongane wong tuwa aja nganti kendhat. Sebab nang jero kubur wong tuwa niku ngrasakake ganjarane melu bungah. Allahumma. Dikisahkan dalam sebuah kitab Irsyad Al-Ibad dening Syekh Zainuddin Al-Malaibari, ada seorang laki-laki niku senengane ziarah kubur. Nalikane malam Jumat ziarah kubur ndongaaken kagem ahli kubur. Nalikane ndonga munajat wirid zikir kekeselen terus ngantuk keturun. Nalikane keturun niki sare ngipi, wong lanang niki ngipi. Sing dipekne napa? Ahli kubur niku rumangsane padha tangi kabeh. Nalikane tangi niku kados beton nampannya, pirsa nampan nggih, baki. Terus wonten kados ingkang dipun pendeti ngoten dikempalaken dhateng ngene baki nampan niku ndek wau. Sing ngipi niki takok jenenge iki sing dijumuk iki apa to diklumpukno ning baki. Dereng sempat pertanyaannya terjawab, sing ngipi niki gagal fokus kepada sosok laki-laki yang duduk menyendiri tapi wajahnya terlihat bercahaya, bibirnya tersenyum bahagia. Badannya niku ketok mencorong ngoten, pakaiannya apik tur indah, dicedeki. Ngapunten singkatan nyuwun pirsa niku janjane ahli kubur niku sami beton nampan beton baki terus enten sing dipendeti niku jane sami mendeti napa? Dijawab kalih niki ndek wau sing piantun kakung mentul piyambak niki ndek wau. Dekne ora melu njumuki kados lintune mboten. Niku janjane sami mendeti ganjarane kiriman saking para muslimin ingkang tasih gesang.
Dadi sing maca Yasin, leh macakno tahlil, leh ngirimi Fatihah niku ning jero kubur nampani bunga kados ngoten niku. Dipendheti ditlebono ning gone nampan dikempalaken. Niku lho marem bungai kiriman ganjaran saking sing tesih urip. Lho sampean kok mboten nderek mendeti napa mboten angsal kiriman? Lho kleru sampean. Kula niki bukane mboten angsal kiriman, justru kiriman kula niku ekspres. Lho. Kok ekspres nggih, sebab kula niki sak wayah-wayah kiriman kula niku mesti kilat ngono. Mak oh kaget. Roroi mak bedunduk iki teko ngono. Iki jare wong Ngawi basane ngono. Mak ucuk-ucuk mak bedunduk teko enek. Lho kiriman king sinten? Kiriman ngajine anak kula. Kula niki duweni anak lanang gawene dodolan jalabi teng ngene pasar. Anak kula niku nalikane dodolan jalabi senadyan to ora pas dodolan jalabi lambene niku wiridan lan lambene niki ngaji maca Al-Qur'an. Lah mangkane kula senen jero kubur lho dadi bapake bungah melu nampani ganjarane napa amal sae sing dilakoni kali anak kula niki. Mangkane kula muarem, kula seneng entuk kiriman ngajine anak kula. Sing ngipi ki tuwangi kuwaget mbuktekne kok sesuke niku mbuktekno apa yo enek tenan lho bocah lanang ki. Budhat teng pasar, ternyata memang betul ada anak laki-laki dodolan jalabi niku lambene umi-umi ngoten ditanglete iki lagi umi-umi maca apa kula ngaji maca Al-Qur'an. Nanya ngopo kok ngaji maca Qur'an? Ganjarane kula kintunaken kagem almarhum bapak kula ingkang sampun sedo. Makane nek jero kubur bapake bungah nampani kados ngoten. Dadi kiriman donga iki dikirim anake dhewe ya insyaallah tetep panggah teko, dikirim wong Islam kabeh bareng-bareng ngoten niku insyaallah senen jero kubur ya padha seneng lain nampani. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya ing kitab Hidayatul Ahyail Alam wa dipun aturaken sing urip aja kendak lagi kirim donga kagem ahli kubur sebab senen jero kubur kuwi ngono ngenteni donga butuh kiriman donga ngono jero kubur ki masamu ketoke urip ketoke mati asline urip kok. Pertanggungjawaban awal akhirat niku jero kubur. Nyang apa ta butuh kiriman donga? Prosese mati ning jero kubur niku prosese mayit niku ya lara ngapunten. Lah alhamdulillah enten tradisi leh ngajekno nganti 7 dinane 40 nyatus mendak siji mendak loro nyewuh al nggih napa mboten? Mriki nggih enten. Alhamdulillah, tapi niki tradisi nggih. Senes wajib. Jadi karena tradisi dan bukan wajib nek enek sing ora ngenek no aja dipaidu. Malah enek sing nyelewatu malah disuwingkri ngono ki yo eneng anak ra cuwet to. Tinggal mati wong tuwek ora ngenekne tahlilan. Ra gelem ngundang wong. Ra gewenane perkara ra duwe dhuwit ra yo iso kari nyilih utang. Kaya sing ngongkon ki melu nyaur. Selama enggak memberatkan ya enggak masalah. Nah, tapi nek memberatkan yo aja dipaksa to. Nggih napa mboten? Bisa jadi mungkin bukan berarti tidak mau mengadakan, mungkin karena sebuah kondisi. Bisa jadi si mayit atau napa mbok menawi sing sedo umpamane tiyang sepuhipun niki nalikane urip duweni utang. Nanti ahli waris yo kudu nyaur. Lah mungkin danane cupet ya luwih diutamakno utange to ya. Jenenge utangi sithik akeh ki abot sanggane. Bahkan Kanjeng Nabi pernah tidak mau mensolati jenazah seorang laki-laki karena masa hidupnya duweni utang tapi rono niatan nyaur. Gelem nyolati karena ada yang menjamin hutangnya niki saking abote perkara utang. Makanya nek jenazah dibudano kali Mbah Mudin mesti dielekne para pentakziah sedaya ingkang gadah urusan kalian ahli kalian si mayit kalian almarhum napa almarhumah kula aturi enggal menghubungi ahli waris rak yo ngono nggih napa mboten lah ngono ki lek nek sing nagih hutang malah ngono ki nek sing ngompori malah nek sing nyelewatu ora cowetho ra gawenah mayit lagi dipendem lemasik teles wis ditagih hutang ora cowetho belas. Lho sing nagih hutang ini asline mesakne mayit to meringankan sedikit siksanya keluarganya malah nek sing drama saya kan baru kehilangan sedang berduka mesti tagih hutang gak kasihan apa tapi nek dijak hitungan warisan yo teko ya panggah semangat nggih napa mboten wong ya teko modelan ngono kuwi ya Allah
Allah. Dadi utang itu harus segera diselesaikan. Sing diutang muga-muga nang padha iso nyaur. Aja nganti mati sing duweni utang. Sebab abot sanggane nggih napa mboten? Dadi nek orang ngene aja mbok paido, aja mbok celatu. Sebab ngapunten, ada beberapa daerah tradisi ini memberatkan yang luar biasa. Bukan hanya sekedar tahlilnya ora perkara berkate tok. Ngapunten ingkang kathah janjene orang ngenai berkat ya ora masalah wong kondisi ekonomine wong niku beda. Tapi kadang ada tradisi itu yang memberatkan. Dadi sing nyolati mayit ki kudu diamplopi. Umpamane sing nyolati wong 100 ngono ki kudu ngamplopi wong 100 kuwi. Engko urung dituntut selamatan, kudu ngene, binatang ku ngene, selama 7 dina, engko 40 ya ngono. Ra yo ngebotno. Selama memberatkan jangan dilanjutkan. Nek pengen diterusno tradisi ingkang sae, monggo disengkuyung ingkang sae, saling meringankan. Enten lho tradisi di sebuah daerah niku enten sing kepaten ngoten, jenazah wonten tasih dateng ini rumah sakit, keluarga sini rumah sakit, begitu pulang sampai rumah wis beres kabeh. Kain kafannya ubur rampene sing jajan sing kopi teh dinggo nyugata sing para tamu-tamu niku orang ngeboti blas tuan rumah sebabnya napa sedaya wis disengkuyung karo masyarakat bahkan ngajekno ngati 7 dinane niku lho gentenan ya Allah sapa sing arep sumbang raketang kuwi ngono berkate 10 ditanggung 5 ngomah tangga kiwa tengen engko ganti beda meneh lho diringankan ndak masalah kecuali nek sing ngene iki sing kepaten wong iso gue ngono sauke tapi nek wong ora duwe aja dibotaken ngapunten ingkang kathah tapi tradisi niki tetep sae wong kirim donga kanggo ahli kubur mergo sene jero kubur kuwi ngono ya butuh kiriman donga tapi aja pe tradisi sing apik niki iso ngundang wong akeh malah keluargane utamane putrane malah gak gelem ngajekno lah ini yang salah. Dadi yo nekakno wong akeh kon nahlilke kon yasinke putrane dhewe keluargane yo melu ndongane. Dongane diijabah karo Gusti Allah. Donga sing paling penting waladun sholihun yad'ulah, anak sholih-sholihah sing gelem ndongakne wong tuwa. Mayit niku ngapunten prosesnya ning jero kubur dipendem lagi 3 dinane awak ki mulai abuh kabeh. Jangankan kok sak kujur awak abuh, ae dhewe sikil abuh ta jempolan abuh bingung arep ngempesne kok. Suntikno mara ning ngene dokter diobatno nggih napa mboten makane kirimono donga ben rada enteng larane mangke 7 dinane wetenge mulai mbledos gak wong kene kagetan no. Wetenge mbledos lara jangankan gak weteng mbledos kudu nyeprote lara mangke 40 dinane daging niki pun mulai merotol saking sakujure balung. Jangankan kok daging merotoli sak kujuring balung, ae dhewe kulit beset sithik wae peri kok bingung oleh nutupi ngetan coplas. Apa meneh daging sak kujur awak merotoli lara, makane kirimono donga. Mantun niku 100 dinane balung pun mulai saged lenggah. Mendak siji dengkul pun mulai saged ngangkat. Mengke mendak loro posisi kepala pun nemplek teng dengkul kados dene posisi janin teng rahimipun ibu. Mengki 1000 dinane balung pun melumpuk dados setunggal. Proses ini sakit, makanya sing urip kirimono donga kagem ahli kubur supaya melu bungah nampani. Amin Allahumma. Apa menit yang sepuh sing urip mulyakno senengno, insyaallah dhewe uripe dimulyakno kali Gusti Allah. Sebab ridallahu firidun walidin masyakhutullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti. Kanjeng Nabi bahkan mengancam cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya utawa salah sawijine tapi ora ndadekake jalaran mlebu swargane Gusti Allah, mergane nalikane urip duraka dateng ngene tiyang sepuh. Salate sregep ngajine pinter sedekahe banter api ning ngone tangga kiwa tengen tapi duraka kali wong tua wis ora bakalan ngambu gandane swarga. Naudzubillah mun dadi wong tua ki rekoso lho nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah, wong tua ngongkon maksiat anak ra wajib taat, tapi tetap sebagai anak berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tua. Wong tua leng gedhene awake dhewe ra karo-karuan nggih mboten? Lah nggih, mbak wong tuaku wis pikun, Mbak, diladeni kleru kabeh.
ngapunten nek ngopeni wonten sing sabar apa meneh sing pun pikun anggepen koyo dene ngopeni Quran amoh jenengan pirsa Quran amoh mboten Quran amoh ki diwaca tulisane wis ora kenek tapi nek diguwak malati ngopeni wong tuwa ku ya ngono kuwi mbak wong tuwa ku jan kok cah cuwili kae lho kandhani wis bolak-balik takok wis dijawab takok neh lho niku ngelingne nalikane awake dhewe sik cilik ngopeni wong tuwa napa niku leh ngopeni wong tuwa leh ngopeni awake dhewe ya kaya ngono kuwi dhewe ngopeni wong tuwa jaman cilikane awake dhewe niki ya bolak-balik takok to tengene wong tuwa itu apa nah itu apa ini apa wis dijawab saya takok meneh loh ini tadi udah dijawab ini apa ini warnanya apa wis ditakok wis dijawab ditakok none tapi wong tua ya ora rumangsa kesel ditakoni mangga tetep jawab ditakonane anak nggih napa mboten lho niki wong tua lan tresnani awake dhewe niku mboten kanten-kantenan bapak lek golekne ragat supaya anak ki iso uripe seneng sekolah sing dhuwur besok gede dadi wong mulya direwangi kerja nyambut gawe mobat mabet pontang panting ngalor ngidul nyetan ngulon adoh lara rekoso ya dilakoni nggih napa mboten Bu direwangi kerja ning sawah kerja ning ngone pabrik kerja ning ngone tambang kerja dadi sopir ene sing dadi pedagang ana ning sawah enten malah sing dadi badut barang ning ngone lampu merah nganti dadi napa niku manusia perak lho ngono iki abot-abote bapak lek golek rezeki kagem anak nggih napa mboten lah nggih ibu semono uga ya Allah lek tresnani awake dhewe niku lho digembo sangang sasi 10 dina ora tau diseleblas kadang-kadang wing gembol abote sik direwangi kerja ya Bu ya Mbak aku ki meteng gedhi lho Mbak 8 sasi kuwi kono sik nang sawah sik ning ngene pasar Mbak sik tak rewangi dodo tak rewangi kerja ning pabrik ning ngene toko Mbak rekoso abot Mbak gawe awak kesel ra umum mangan ra enak turu ra jenak mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang melaku kaya tanjak dranben ngetokne totoane nyawa nggih Bu nggih ya Allah enek kapok liyane gunting dijahit barang ning mriku nek kuwi bayek rodalan kadang nek bayek tersesat barang ra rodalan akhirnya gawene dalan tol operasi sesar lho ora krasa lho Mbak oh iya ancene di anestesi nalikane dibius ora krasa nalikane disayat ya 7 lapisan ya ora krasa ngetokne bocahe ora krasa dijahit ya ora krasa blas bius entek njarem kabeh 3 sasi rong karuan nek mari kadang-kadang setahun sik krasa sengkringe ya Allah lara lho ketok njabane garing rong karuan jerone aku ping 3 kok piye to napa tambah empun tutup pabrik Pak ya Allah soalnya pun umur kali pun ping 3 oleh operasi dia pun mboten angsal nama sholli ala Muhammad yo nek pengen aja nih yo pengen tapi mangke mari bareng nglairake awak sik lara juarem kabeh wis belajar kongkon ngemiki iki napa mboten ngemiki iki ora sedina 2 dina ora seminggu 2 minggu setahun 2 tahun bahkan nek sing punjul saka 2 tahun barang lagi belajar ngemiki bocah ya sik belajar mimik ngono ki ya Allah kadang-kadang rapas ra bener nganti lecet kabeh ya Bu ya ya Allah nganti tatu nganti suwek barang mleweh ya Allah pedihnya luar biasa ning awak adem panas lara lho Pak ngono kuwi Pak bapak ngono ra rumo nyawang tok piye malah sing gruwegetno ki malah nyelo-nyelo piye ya Allah apa terkoso awakku wis rekoso lagi leren sedih lah putrane wis njaluk mimik malih ra peduli bengi barang nggih napa mboten Bu nggih lagi dahar enak-enak ya Allah 30-an 40-an putrane wis ceret-ceret pret mengke piring ya disaleno nyandak putrane meneh lagi didusi ayu-ayu ganteng-ganteng ngompone
Zaman dhisik rene pempes, nek saiki ngono nek pempes. Zaman dhisik kae diguntingi ngono. Nggih Bu nggih? Wesel ngono. Tapi jenengan nggih nesu mboten Bu? Mboten, panggah marem seneng. Lho anak ibu pipis lagi ya. Pipis lalu pipisnya kok banyak sekali. Pipis akeh. Ngono mimi ayu akeh yo ngger yo. Tapi ben cepet gede yo nak ya. Nah, bocah kok ganteng-ganteng dhewe. Nah yo dhewe. Besok gede dadi apa ngger? Oh, dadi lurah. Nikah lho. Wah aku ki ya mau manut kok ya. Dadi lurah. Oh dadi polisi. Dadi presiden. Dadi pejabat dhuwur aja sok korupsi ya le ya. Dadi kiai, dadi wong sing alim ya nggih, ibu ndongakno tok. Apa sing dadi penyuwunanmu sing apik besok muga-muga karo Gusti diijabahi ya nggih. Aja rewel, aja nakal ya. Putraku sing bagus dhewe nyuwun apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal montir aja rewel yo ngger dadi bocah sing temen lek ngragati wong tuwa lek golek dhuwit direwangi ra karu-karuan bareng anak napa niku wong tuwa derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu wong tuwa sora dadi babu lek ngopeni wong lek ngragati ra karu-karuan banyak zaman sekarang air susu dibalas dengan air tuba anak nyonyo ning ngene wong tuwa njaluk HP ra ditukono wong tuane dhewe diamuk omahe dibuang ngono to ya Allah di sekolahno digolekno sekolah sing apik digolekno ragat ben dadi bocah sing pinter ketoke budal sekolah ra teko nggon malah nang marung rokok-rokokan terus pesta miras barang di kuliahno ning ngene kuliah sing apik lah kok ngenekne pesta seks bebas jaluk motor direwangi kredit ya Allah digawe balapan liar brok lho sing bobono ya mangga wong tuwa karwane mati ra ketok moto lha nek saiki mu terus selamat gek cacat ya mbobok ya ragat sing akeh neh nggih napa mboten muga-muga sing gene balapan liar nek tara cita-citamu dadi pembalap ya dadi pembalap sing profesional ngono aja ngebotne wong tuwa nek muga-muga iso dadi anak sing mulyakno wong tuamu ngono ya Allah malah enek wong tuwa le ndongakno rino lan mengi ya Allah dadosaken anak kula solih-solihah dados tiyang ingkang alim ya Allah lan njaba pergaulane ra cetha malah dadi boti sing melambai melambai enten dadi lesbian sing dadi homoseksual lanang karo lanang wadon doyanane karo wong wedok lanang malah dadi wedok malah dadi lanang enten apa mboten bahaya zaman sekarang pergaulan mulai putrane bergaul karo sapa-sapa niku sing ati wong tua kudu waspada ngapunten ini penyakit bukan takdir bawaan saka lair mboten Gusti Allah menciptakan itu apa laki-laki dan perempuan ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa laki-laki dan perempuan ora ana ceritane Gusti Allah kok dawuh hai manusia kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan dan boti ora enek dalem oh nggih masyaallah alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah laki-laki dan perempuan orang ono sing jenenge boti laki-laki dan perempuan nek enek sing dados kados ngoten niku pelencengan napa niku ada yang melenceng itu karena biasanya ada traumatik
Ada mungkin ketika masa kecil melihat sebuah kejadian atau kekerasan seksual, kekerasan dalam rumah tangga, melihat orang tuanya atau melihat lingkungan sekitarnya, atau mungkin pergaulannya yo akeh sing ngono kuwi akhire suwe-suwe latah melu melu, atau mungkin dia juga korban dari yang namanya penyimpangan seksual, nggak mau mengutarakan, akhirnya ya malah dadi ngono kuwi. Ada lagi yang bahayanya lagi adalah lingkungannya menormalisasikan dan mendiamkan, sehingga dia merasa apa yang dilakukan adalah hal yang benar. Ini yang bahaya, padahal itu penyakit kudu diobati. Masya Allah, kalau teman yang baik tidak akan membiarkan temannya terjerumus. Teman yang baik, teman yang sejati, maka justru akan menyelamatkan temannya ketika dalam kesesatan. Tidak akan takut untuk dijauhi, tapi karena cinta kasih sayang walaupun pahit harus disampaikan. Mergo pengin selamat. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Mudah-mudahan yang sekarang dalam penyimpangan hingga pikantuk hidayah saking ngersanipun Gusti Allah, mau sadar diri dan mau berobat dadi mari. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal. Tapi ini adalah hal yang tidak boleh dinormalisasikan. Ini penyakit. Jangan sampai penyimpangan ini dibiarkan. Untungnya awake dhewe iki dudu umatin Nabi Lut. Nek umatin Nabi Lut kaum Sodom dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dhewe iki dadi umatin Nabi Muhammad, berbagai macam kesalahan, penyimpangan, dosa dilakukan, karo Gusti sik diparingi kesempatan untuk taubatan nasuha. Maka manfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Muharram ngatah-ngatahaken nglampahi amal kesainan. Putrane ayo monggo titipaken dateng para ulama, para kiai, kudu bisa ngaji ben dadi santri, besok dadi umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Ben kumpul karo santri, lebetaken datang madrasah, datang dinia, datang TPQ, datang pondok pesantren. Gah mbak wedi nek dicabuli. Ngapunten, walaupun dibalik fenomena sekarang banyak kiai nyabuli santri mboten sedaya. Insyaallah masih banyak para ulama, para kiai ingkang sae, ingkang lurus, ingkang amanah, pondok pesantren ingkang amanah ngopeni anak kula panjenengan sedaya anggenipun ngluru ilmu agama. Adanya fenomena yang sekarang marak terjadi itu karena ada beberapa faktor. Pertama, pancen kiyaine sing gendeng. Nanti berlindung di balik sebuah gelar untuk melegalkan perbuatan maksiat. Gendeng. Sing kepindone karena kebodohan dan kefanatikan jamaah. Kadang-kadang krono sakit fanatike, lah akhirnya justru mendekatkan dengan yang namanya kebodohan. Manut ae digobloki barang. Jare wedi kualat. Ngalap barokah kiai. Tapi penyimpangan ojo dinot. Ngapunten. Jenengan nek mireng lagu sifate murid ki aja mung trimo dirungono tok, tapi diresapi sing apik. Kapindho nglakoni perintah marang gurune ikhlas manah. Mantun iki terusane napa? Selakine ora maksiat iku anut ing hukum reat. Selakine ora maksiat iku anut ing hukum reat. Berarti kalau yang disampaikan niku nerang aturan yang syariat ora wajib ditaati. Sekarang ngapunten, walaupun sudah suami istri halal syah, tapi jenengan nek derek madhabnya Imam Syafi'i punya wudu singgulan kulit, baik sengaja ataupun tidak, nggawe nafsu utawa ora wudune batal. Pergaulan laki-laki perempuan ada batasannya. Lu iki lo mahram wae duduk mung santri karo kiai, murid karo guru, dilebone ning jero kamar dicabuli kongkon meneng ae. Zalim namanya, kenapa mboten? Murid kok menengahi bodoh namanya. Ya Allah, ya Allah. Ojo wedi nek kualat, enggak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu melanggar aturane Gusti.
Gusti Allah. Hati-hati nggih. Tapi tetap semangat insyaallah para ulama para kiai ingkang sae tasih kata semua datang para ulama para kiai tresno kalih tiyang alim padha karo tresno dateng Kanjeng. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali ndawaken mulyane wong kang alim niku ibadah. Sebab ala ulama warasatul anbiya, para ulama para kiai warise para nabi. Silaturahim monggo dijogo ingkang sae, bermasyarakat guyub rukun, aja sok tukaran, aja sok seneng geger-gegeran. Urip niku nek pengen ayem kuncine kudu sing padha kelawan kanca dulur lan tangga sing padha rukun aja tak sia iku sunnahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita. Sing rukun bermasyarakat niku kadang-kadang ada perbedaan, ada perselisihan, ono beda pilihan, ono beda karep. Nggih napa mboten? Memang manusia diciptakan Allah berbeda-beda, tapi monggo saling menghormati dan saling gak pengen dijiwet ojo sok seneng, pengen dihargai belajarlah nek dilarani aja gage-gage leh males to ya. Itfa billati asan, ayo tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandale awake dhewe ilang dicolong karo wong, aja genti males nyolong sandale wong liya, berarti kan padha malinge, Bos. Ngomong tok gampang mbak, ngelakoni angel bukan berarti tidak bisa, tinggal kita mau ataupun tidak. Monggo belajar untuk saling memaafkan. Ojo sampai pedot silaturahmi karo silaturahime mong gara-gara beda pendapat karo pendapatan kok gegeran. Walah ya Allah, wong niku pedot silaturahmi resikonya tinggi. Pertama, ora bakal diangkat salate walaupun sejengkal di atas kepalanya. Kepindho ra ngambu wangine swarga, ketelu rapikan untuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane guyub rukun sing apik. Kadang-kadang iki sing dadekno gegeran gara-gara beda pendapat karo beda pendapatan. Ndak kok ngono, Mbak? Gara-gara beda pendapat lho, beda pilihan lurah, beda pilihan presiden, beda pilihan gubernur, bupati. Ngono ki raru-aruan karo tangga lho piye. Petuk ning ngene dalan, asalamualaikum, siji salam. Petuk ning ratan, sijine nglokne setan, sijine duit. Mesti ning duit seruangkulan ning ngisor sik panggah tukaran. Ngenten ngoten niku. Mboten enten teng mriki sing rukun lho. Nek panggah tukaran sing rugi yo awake. Oh, sing dhuwur wis bayaran nek ngisor panggah nyaur utang. Sing rukun, apa meneh kok beda pendapatan, rasa iren-iren antara jatahe wong kuwi dhewe sing dadekno urip ora ayem niku ora syukur. Sing disawang rezekine wong liya merine gedhe. Nggih napa mboten? Oh, tanggane tuku kalung bingung. Tanggane tuku pajero panah njaba jero. Tanggane munggah pangkat darah tinggine kumat. Tanggane tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku montor lambene mecocor. Mas, kalau tanggane awake dhewe mari tuku montor. PCE. Aku sesuk terno nang ngene dealer ya Mas tuku montor. Nah, apa kok tuku montor meneng omah sik enek montor. Gak kaya ganti. Wis ketinggalan zaman. Lho ketinggalan zaman kan sing penting kerek digawe. Kena digawe apa wendenge tak gawe pengajian muslimatan mulih ngisinke wong. Lah kok ngisinke wong ra kena disetater. Akhirnya nyurung lho, nglebone ning ngene bengkel ganti kabeh. Ganti apa? Ganti busi, ganti ban. Nang apa ganti busi ganti ban? Di starter ragolem. Ganti busi ganti ban. Ora ditukokne montor karo bojone nangis.
sing lanang budal ning warung tuku paramek. Syukuri rezekine dhewe-dhewe. Wis to wong ki rasa kegeden gengsi, bergaya ki sesuai kantong, mengukur keinginan dengan wah, tukune motor biasa rasa geger motor larang. Sing penting nek bensine ya padha mlakune. Lho bane padha lorone. Lho dalem. Oh ganti. Matur suwun. Ngono, iku ate tuku TV cilik rasa geger TV gedhi padha, Mbak. Padha wae, penting disyukuri rezekine dhewe wis ta penggawean apa wae rasa saingan, sing penting nyambut gawe sing halal, aja krana mburu jumlah akhirnya golek rezeki sing ora kena mung gara-gara pengen saingan karo tangga sebelah. Ya Allah rasa cilik ati mbuh aku ki lho kula niki asline turunan India Bos. Kayak guyone ra penak. Karisma Kapoor itu kan dengan saya saudara perempuan gitu. Acur kono ironge bangir kene mlesek ya Allah ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Silaturahmine dijaga. Mantun niku salate ayo monggo jamaah 5 wektune sing wajib aja nganti keri ditambahi sunai qobliyah ba'diyah salat tasbih salat tahajud bengi iki nek melek kok jemit pipis tok mapan turun neh lho niku undangan saking Gusti Allah mergo Gusti Allah badhe paring nikmat Allahumma lho ngantos para wali Allah ngemutaken hajatur sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane aja mbok gongi ngono kuwi sik rong bar kur napa mbah oh gara-gara oh benjing mawon nek diundang malih digongi kok tak kode engko isine donga tetulah sandang kelawan ya iku bagianipun wong melek sabar narima keploki nggo apa ora nek saweran mboten namu bubujengan Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tahajud salat duha lho ngoten nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah masjid musala aja dianggurne aja mung bangunane tok apik tapi sing jamaah ra enek tapi beda kali mriki wo nek grek rene ya jos masjid musolai bangunan ya ora trimo mung bangunane tok sing apik jamaahe ya mening aku delok wong gereh iki marem kok piye masjid musolai sing jamaah wis semangat kabeh nggih maju mriki hujan semangat pol piye to apa meneh subuh jan jos pengajiane teko semangat tok jamaah yasinan tahlilan beri semangat apa meneh salat subuh semangat budal kabeh masjid musolai nganti ra sedeng jamaahe nganti metu-metu piye to kebacot metu ra mlebu bablas nang sawah piye ya Allah lah piye lho pancene zamane ya ora karuan zaman sakniki niku nggih piye kaya wis tiba mangsane agama Islam mongkari arane langgar masjid mongkari
pemimpin wis do ilang adile wong sugih padha ilang lomane fakir miskin padha ilang sabare akeh wong wadon padha ilang wirange kok prawanemu sapa lho wirange isine ya Allah iki piye piye wis digubah kok iso wong tuwa rabi perawan iki piye iki piye iki piye iki piye kahanan donya kok tambah edan sapa wong pengen selamat uripe syarate kudu kuat iman takwane wong ngono kuwi masjid aja mung kari bangunane dibangun ki ya dinggoni aja padakne kuburan nek kuburan ngono digawe ra mbok nggoni ra apa-apa enek sing duduk kuburan kae terus diduduk-duduk dhewe dinggon-goni dhewe kan reneng bar duduk bar ayo jerantang ngalih lah nyang apa kok ngalih lah kae rombongane sing di omah teko ngono lah ra mbok nggoni dhewe modar wae urung kok nggoni apa maneh senajan to gak melu bangun melu nggoni salat jamaah ganjarane 17 derajat perbandingan derajat 1 dengan derajat 500 tahun ukuran akhirat nek ora jamaah eman setiap kaki melangkah mangkat nang masjid musala perlu salat jamaah dinilai sedekah oleh Allah Subhanahu wa taala digugurake dosa alit dening Gusti Allah amin Allahumma makane sregep salat berjamaah paling tidak 5 wektune aja nganti lali wis to senadyan to akhlake sik urung bener senadyan to sik doyan maksiat senadyan to sik gelem rasa-rasan sik gelem nganakne duit sik gawene ngapusi ngakune Islam salate aja lali awalu mayuhasabu bi abdu yaumil qiyamati salat yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah ditampa ora urusane Gusti Allah 5 wektu aja nganti lali poso ya ngono ing wulan Muharram posone sing utama poso Asyura atau 10 Muharram sing kersa poso Asyura niku bakal di ngapura dosa cilik setahun amin Allahumma halo sing di ngapura dosa cilik dosa gede ora dosa gede ki ya termasuk zina ki dosa gede termasuk rasolat ku ya dosa gede nganane duit ki ya dosa gede mendem judi moli mong ku ya dosa gede malah enek sing sak kowe enake dhewe zina bar kuwi ngono poso Asyura bar ki diresiki ora cetha ngono kuwi ya Allah dosa cilik diprotoli tapi dosa gede pangga tetep taubatan nasu hanyur ngapura dateng ngersani Gusti Allah ben ndak padha karo wong Yahudi karena orang Yahudi setiap 10 syura niku ya poso karena terima kasih menghargai data Nabi Musa sudah diselamatkan dari kejarannya Fir'aun maka 10 Asyura poso ben ndak padha kali wong Yahudi Kanjeng Nabi dawuh ditambahi poso di tanggal 9 nggih menika poso Tasu'a songo 10 nek songone keliwat ditambah tanggal 11 nek kersa songo 10 11 poso ya tambah jos keliwat kabeh mbak ayamul bed keliwat mbak Senin Kemis keliwat mbak sak longgare sampean karung nyaur utang nyicil poso sing wingi Ramadan duwe utang dicicil sakniki mboten masalah Ramadane sik suwi dicicil saiki mbak gak apa-apa ben rada enteng wae dhewe iki model lalen no jangankan ke utang poso utang duit lali nyaur piye nganggo celak bawah mata membuat mata lebih sehat atus di tanggal 10 Asyura maknane bukan hanya sekedar mandi besar ngresiki jasmani saka hadis kecil hadas kecil dan hadas besar tapi nggih ngresiki rohanine aja duweni sifat iri dengki srei sombong takabur riak medhit jahil
metakil sambang tilik wong loro nyambung silaturahmi ingkang sae niku insyaallah bakal didongane 70.000 malaikat gawakno jajan utawa sedekah raketang setitik dinilai sedekah dening Gusti Allah. Ngusap sirah bocah yatim kali sedekah mantun niku nambahi nafkahe keluarga mayorake keluarga Pak nambahi rezeki Pak nambahi nafkah garwane Pak ndo beli. Dadi umpamane jatahe garwane biasane 1 juta dobel 2 juta. Umpamane jatahe 5 juta dadi 10 juta. Tak dongane wong kene muga-muga jatahe nafkahe 200 juta kabeh. Nek diparingi nafkah 200 juta garwane ya diladeni sing apik lho Bu. Ya Bu ya. Ya senantiasa ora ditambahi ki ya pangga tetep ridho Rabbi firidho zauji. Ridhonya istri itu terletak kepada suaminya. Ora diparingi nafkah, ora ditambahi sing akeh nalikane muharram wis ora apa-apa. Disyukuri siti alhamdulillah oke ya alhamdulillah. Sementing garwane tetep tanggung jawab ora KDRT setia ngibadah ya sregep. Gondeli sing apik, ladeni sing apik nggih Bu nggih. Bapak-bapak jangan mentang-mentang kepala rumah tangga mau menang sendiri. Rumah tangga bukan paling tapi saling melengkapi dan menyempur. Nah kan ojo rebutan bener tapi kerso rebutan salah siji dadi geni siji kudu iso dadi banyu. Ojo loro karno dadi geni kabeh mundak kobong ibaratnya gelas kena bentek ojo nganti pecah. Nggih napa mboten? Nggih nambahin nafkah keluarga dawuhipun hadis yang diriwayatkan Imam Tabrani ndawaken menambahkan melonggarkan nafkah keluarga di Asyura bakal dicukupake rezeki setahun. Amin Allahumma ngetok kuku aja diingu dawa surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca boleh sekali duduk angsal dicicil sik kurang sedina umpamane enten sing dereng jangkep 1000 ndang dijangkepi umpamane kersa mau surat Al-Ikhlas kaping 1000 ing wulan Muharram insyaallah padha karo nebus awake dhewe dateng Gusti Allah di ngapura dosane kalian Gusti Allah dibebasaken saking siksane geni neraka kali nebi sedaya kemaksiatan nglampahi kewajiban napa dadi perintahi Allah. Muga-muga dosa salah kula panjenengan di ngapura dening Gusti Allah di tahun ini diberikan kebaikan bejo donya bejo akhirat selamat donya selamat akhirat amin Allahumma. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duka kirang terap sila nyuwun agungi pangapunten doa bidoa mugi manggih rayu wilujeng ngatos mugi dalemipun piyambak pinarak lenggah rumiyin sawetawis nggih ditutup doa nggih ditutup doa rumiyin sing gelem ngamini muga-muga kabul hajate muga-muga ingkang ngersakaken kondur rumiyin muga-muga padang dalane amin. Sing dongane mati sapa? Dalane padang kesorotan lampu dadi nek ana jeglongan enten watu niku ketok ben iso menghindari selamat teko ngomah. Allahumma nah gitu loh maksudnya aku. Ngapunten menika ingkang kajibat doa Romo Yai sinten ngapunten MC Mbak MC halo ingkang kajibat doa Romo Yai sinten Romo Kiai Rahmat monggo dipun amini sesarengan donga saking panjenenganipun Romo Yai Rahmat kula nggih tabarukan derek nyadong donga barokahipun saking panjenenganipun Romo Yai Rahmat dipun amini sesarengan nggih matur nuwun keluarga besar masyarakat Desa Greh segenap panitia para banser panitia sedaya matur nuwun sound systemnya syutingnya muga-muga tambah laris tambah sukses para YouTuber sedaya kundur